ingkang tata krama den kaesti siang ratri Sekar Pangkur Kang Winarno lelabuhan kang kanggo wong urip ololan becik puniku prayoga kawruhana adat waton puniku dipun kadulu miwah ingkang tata krama den kaesti siang ratri Sekar Pangkur Kang Winarno lelabuhan kang kanggo wong urip ololan becik puniku prayoga kawruhana adat waton puniku dipun kadulu miwah ingkang tata krama den kaesti siang ratri Sekar Pangkur Kang Winarno lelabuhan kang kanggo wong urip ololan becik puniku prayoga kawruhana adat waton puniku dipun kadulu miwah ingkang tata krama den kaesti siang ratri Sekar Pangkur Kang Winarno lelabuhan kang kanggo wong urip ololan becik puniku prayoga kawruhana adat waton puniku dipun kadulu miwah ingkang tata krama den kaesti siang ratri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan menyanyikan lagu Tembang Pangkur. Sekar Pangkur Kang Winarno lelabuhan
Ingkang tata krama den kaesti siang ratri. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekar Pangkur Kang Winarno lelabuhan kang kanggo wong urip ololan becik puniku prayoga kawruhana adat waton puniku dipun kadulu miwah ingkang tata krama den kaesti siang ratri. Sekar Pangkur Kang Winarno lelabuhan kang kanggo wong urip ololan becik puniku prayoga kawruhana adat waton puniku dipun kadulu miwah ingkang tata krama den kaesti siang ratri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Almira Lutfani dari kelas 8H. Sekar Pangkur Kang Winarno lelabuhan kang kanggo wong urip alan becik puniku prayoga kawruhana adat waton puniku dipun kadulu miwah ingkang tata krama den kaesti